Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Walhamdulillahi alladhi anzala as-sakinah fi qulubil mu'minin. Walhamdulillahil jabbar al-qahhar wal aziz al-ghaffar. Wa khaliqul jannati wan nar wa khaliqus samawati wal qamar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin Nabiyil Mukhtar wa ala alihi al-adhar wa ashabil akhyar. Wa qala Allah ta'ala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Khalaqal insana fi ahsani taqwim ila akhir sadaqallahul azim. Dumateng panjenenganipun para hadirin hadirat jamaah pengaosan rutin al-atas ingkang tansah kawula hormati. Sumangga kawula dherekaken munjuk wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala pilih ing dalu menika kita tasih pinaringan kegiatan kasarasan. Mugi-mugi kanikmatan ingkang sampun Allah paringaken dumateng kita istiqomahaken kita dumateng golonganipun piyantun ingkang takwa. Allahumma amin. Salawat salam kunjuk dumateng junjungan kita nabiyina wa habibina wa sayyidina wa safina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paling kedah dumateng kita, ingkang dados uswatun hasanah dumateng kita. Mugi-mugi ing dalu menika kita istiqomah kalebet umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Para hadirin hadirat jamaah pengaosan rutin ingkang tansah kawula hormati. Alhamdulillah kita sampun lebet warsa enggal tahun baru. Nggih menika tahun baru Hijriah 1446 Hijriah. Dados Allah Subhanahu wa taala menetapkan 12 bulan. Ada 4 bulan yang namanya Syahrul Hurum, ada 1 bulan yang namanya Syahrul Mubarak. Syahrul Hurum menika menapa? Nggih menika wulan ingkang dipun mulyakaken kalian Allah, ingkang dipun suciaken kalian Allah. Wulan menika wonten wulan Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Rajab, Muharram. Dados sekawan wulan menika sing sinten piyantunipun nindakaken kesaenan, Allah akan memberikan pahala lebih dari pahala orang-orang yang melakukan amaliyah di luar bulan Muharram. Dados wonten sekawan 1 bulan Syahrul Mubarak menika bulan ingkang penuh barokah menika wulan Ramadan. Terus para bapak-bapak, ibu-ibu ingkang hormati, yen kita menika mangertosi kualitas utawi fadilahipun bulan-bulan ingkang sampun dipun tentuaken kalian Allah, insyaallah yang pertama kita akan mempersiapkan. Yang kedua, kita akan berhati-hati dalam beramal di bulan menika. Ingkang nomor 3 pun dados semangat. Kenapa kita harus beramaliyah melebihkan daripada bulan-bulan di luar bulan Muharram? Contohipun, yang kita menika mangertos umpamanipun wulan Dzulhijjah kalawiyah. Wulan Dzulhijjah menika wonten wulan ada 10 hari pertama ingkang sinten piyantunipun nindakaken kesaenan di tanggal 1 sampai tanggal 10 bulan Dzulhijjah, ganjaranipun menika ngalahaken piyantun ingkang jihad fisabilillah. Padahal piyantun ingkang jihad fisabilillah menika puncakipun ibadah. Ingkang Allah janjiaken sing sinten piyantunipun dados syahid wonten jalannya Allah atau mujahidnya Allah, piyantun menika dakhalal jannah bila hisabin wala adabin
mlebet swarga tanpa hisab dan tanpa adabnya Allah. Tetapi piyantun ingkang jihad menika kalah kalian piyantun ingkang kersa beramal soleh di tanggal 1 sampai tanggal 10 Dzulhijjah. Niku wontenipun mangkat. Lah, umpaminipun kita menika mangertosi bulan ingkang sampun dipun tentuaken kalian Allah, fadiliyahipun, ganjaranipun, insyaallah kita akan lebih hati-hati. Umpaminipun mangkat. Kalau rumiyin menika wonten napa menika tumbuhan yang namanya anturium gelombang cinta gitu, atau jemani sing sak godhong menika regane jutaan. Ngerti godhong regane jutaan, piyantun menika mesti hati-hati gitu. Ora wani mbok sak gon-gon kucing cedak dibusak. Bahkan tumbuhan yang namanya anturium kolorumid iso golek utangan bank. Estu. Lah ketika harga tumbuhan menika begitu mahalnya, piyantun niku hati-hati. Oh, ternyata tumbuhan itu larang. Wonten malih labet, wonten malih akik, bar akik napa malih niku. Lah kalau kita tahu yang namanya bulan menika mempunyai fadilah yang begitu luar biasa, insya Allah kita juga akan hati-hati. Jangan sampai pertama kita itu menganggap biasa bulan-bulan yang ingkang sampun dipun tentuaken kalian Allah. Ingkang nomor kali pun kita akan lebih semangat. Ingkang nomor 3 pun jangan sampai bulan yang dimuliakan oleh Allah menika menyebabkan Allah menika marah. Kados bulan Dzulhijjah. Pramila wonten ing bulan Dzulhijjah menika sasampunipun bulan Dzulhijjah mlebet bulan Muharram. Fadilahipun napa? Ketika bulan Dzulhijjah, puncakipun tanggal 10 Dzulhijjah, seluruh umat Islam di seluruh dunia menyelenggarakan Idul Adha atau Yaumun Nahr atau hari penyembelihan hewan. Yang disembelih itu jutaan hewan. Menika nggadahi pesan bahwasanya yang namanya hewan korban, ciri dipun tampi kalian Allah tidak sekedar hewannya dicembelih kemudian dagingnya dibagikan, itu secara fikih. Tetapi secara hikmahnya ketika kita menyembelih hewan korban harus tersembelih sifat kehewanan kita. Sifat kehewanan menika menapa? Siji, kewan menika ora diisi. Ingkang nomor kalih kewan menika sing utamake weteng abdul betul. Luwe nggih mangan, tangi turu nggih mangan, koncone arep dibelehi sing mangan. Niku kewan. Maka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten satunggalipun hadis ciri akhir zaman menika ketika seluruh elemen bangsanya seperti hewan. Warra'isuhum kal asad, para presidennya seperti macan. Macan itu raja hutan. Padahal yang namanya raja hutan, presidennya hutan belum pernah mengadakan pemilihan umum kok dadi rojo, kok dadi presiden. Bukan karena keadilannya, tetapi karena kekuasaannya. Maka ketika ada seorang pemimpin yang sifatnya seperti macan, kudune ngopeni rakyat, malah makan rakyat, itu sifat hewanannya masih ada, maka ini tanda akhir zaman. Ketoin setiap tahun beli hewan korban, tetapi sifat kehewanan para pemimpin itu masih ada. Warra'isuhum kal asad wa wazirhum kal di'ab, dan para wazirnya, wazir menika para menterinipun atau para dewanipun kados serigala. Ada istilah serigala berbulu domba. Serigala berbulu domba menika badhe ngemplok, badhe nerekam domba, ganti wulune domba padahal dia serigala. Ketika dia itu di tengah-tengah domba, dia wujud asli pun ketahuan. Tidak mengupeni domba, malah menerkam domba. Rakyat katanya membela rakyat, menjadi wakil rakyat, ketika jadi dewan perwakilan rakyat tidak membela rakyat, malah makan uang rakyat. Gila begitu. Wa qudhuhum kalkila, para qadhinipun penegak hukum, hakim, jaksa, polisi kalkila seperti anjing.
Anjing menika ingkang dipun dahar balung, sing sapa wong ngeki balung aku tak bela. Itulah sifat anjing. Ranggagas wong bener wong salah. Kalau yang namanya anjing menika dipun openi kalian piantun ingkang ngeki balung dibela, maka hukum di Indonesia ini tapi sebagian insyaallah benar. Kalau para penegak hukumnya seperti anjing, polisi sing dibela menika bukan yang benar, tapi siapa yang bayar, maka ini sifat jiwanya masih berada di sekitar pemimpin-pemimpin penegak hukum. Maka inilah ciri-ciri tanda akhir zaman. Wa kasirhum 'ala nasi kal ghinam, sebagian mayoritas penduduk atau rakyatnya seperti domba. Luwe embek, warak embek, kepengin embek, arep isi embek, arep kuyuh embek, dibleh, arep dibleh yo embek, tidak punya prinsip. Maka ciri pesan bulan Dzulhijjah, boleh kita itu menyembelih hewan kurban semakin tahun semakin banyak, ritualitas tahunan menyembelih hewan kurban, tetapi ada pesannya. Pesannya apa? Tidak sekedar menyembelih hewan kurban, tetapi sifat kehewanan kita harus ikut tersembelih. Menika pesan bulan Dzulhijjah. Sasampunipun bulan Dzulhijjah masuk bulan Muharram, pergantian tahun. Mlebet wonten ing tahun 1445 Hijriah, masuk di tahun 1446 Hijriah. Piantun niko ada 3 karakter. Yang pertama, piantun niko tambah untung, ingkang nomor kali piantun niko rugi, ingkang nomor 3 nipun piantun niko dados piantun ingkang mal'un, piantun ingkang terlaknat. Ingkang semindah mal'un sinten piantun ingkang termasuk piantun ingkang dipun laknat kalian Allah, piantun ingkang dipun paringi nikmat kalian Allah berupa usia yang panjang, tambah umur ganti tahun, tetapi tidak semakin dekat sama Allah, malah semakin jauh sama Allah. Ingkang nomor kali pun piantun ingkang rugi, piantun ingkang padha wae, ganti tahun, ganti tambah umur, tidak ada peningkatan, stagnan padha wae. Tetapi piantun ingkang beruntung, piantun ingkang tambah umur, ganti tahun, semakin dekat sama Allah. Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu 'alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Innal ladzina qalu rabbunallah, sesungguhnya orang-orang yang mengatakan Tuhan kami Allah, yang melaksanakan perintah Allah, sumastaqamu, kemudian dia istiqomah. Istiqomah itu tambah munggah, tambah umur, semakin mendekat sama Allah. Istiqomah itu bukan statis, bukan padha wae, tetapi semakin usia kita mendekati kematian, semakin meningkat amal ibadah kita. Tatanazzalu 'alaihimul malaika, Allah menurunkan para malaikat untuk mendampingi kehidupan kita. Yang kita menika sampun dipun dampingi para malaikat, alla takhafu wa la tahzanu, jangan engkau berkhawatir, jangan engkau bersedih. Allah menjanjikan memberikan kabar gembira berupa surga. Terus kita muhasabah, orang tambah umur, ganti tahun, jatah usia kita semakin berkurang. Ketika kita kaya, duit kekuasaan, harta bermiliar bahkan bertriliun, tidak bisa mempengaruhi atau memperpanjang durasi hidup kita. Wayai mati mati. Al maut kasajaratun narajil, mati menika kados wit kambil sing dijenengi manggar gogrok wonten, bluluk tiba nggih wonten, cengkir tiba nggih wonten, kelapa muda tiba nggih wonten, napa wae kelapa tuwa. Tidak ada orang patut mati, cah cilik mati nggih patut. Wong gede patut nggih mati nggih patut. Tidak mengenal lintas usia, lintas jabatan, lintas sosial. Pejabat mati nggih patut. Ora nek sing ditane ora patut mati. Maka yang kita menika bermuhasabah, al maut kasajaratun narajil, mati itu seperti pohon kelapa yang tidak ada yang tahu kita menika badhe wangsul wonten ngarsanipun Allah menika kapan. Maka persiapan semakin tambah umur, berganti tahun, sebenarnya ini peringatan dari Allah. Loh iki lho, tahun 1445 ganti 1446 Hijriah. Ini Allah memperingatkan engkau semakin mendekati kematian. Engkau dipun ingatkan kalian Allah.
Pramila para bapak-bapak ibu-ibu ingkang hormati monggo kita sampun gantos tahun dari 1445 Hijriah masuk 1446 Hijriah. Lah, wonten ing kesempatan ing dalu menika kula badhe bahas tentang sejarah. Kenapa kok tanggal 1 Muharram dinamakan tanggal 1 Syuro? Ini sejarahipun kula rumiyin. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kemudian dipimpin lagi oleh Khalifah Umar bin Khattab. Khalifah Umar bin Khattab menika pikantuk serat dari sahabat Abu Musa al-Asy'ari. Suratipun menika mboten wonten tanggalipun. Lajeng Khalifah Umar memanggil para sahabat iki jane surate kapan? Kita harus menentukan, kita harus mempunyai kalender. Amargi Islam kala rumiyin dereng gadai kalender tesih melu kalender Masehi dari Isa al-Masih, maka namanya Masehi. Lah sasampunipun menika para sahabat dipun sumuni pendapat. Ada yang mengusulkan, ya Khalifah, bagaimana tahun baru kalender Islam diawali ketika perintah sholat nggih menika wulan Rejab tanggal 27 jam. Ada lagi yang usul, bagaimana kalau kalender Islam itu diawali ketika Quran turun nggih menika wulan Ramadan. Wonten malih ingkang usul, bagaimana kalau kalender Islam menika dipun miwiti nalikanipun Kanjeng Nabi Muhammad miyos lair nggih menika wulan Rabiul Awal. Dari usul-usul menika ingkang dipun sepakati usulipun Sayyidina Ali bin Abi Thalib, dia mengusulkan bagaimana kalau kalender Islam ini dimulai ketika Rasulullah hijrah dari Mekah ke Madinah. Loh, kenapa? Karena ada pesan yang sangat dasar. Nalikanipun Kanjeng Nabi Muhammad menika hijrah dari Mekah ke Madinah, Islam itu jaya. Maka kalau rumiyin niku cara niteni tahun menika dengan peristiwa-peristiwa yang besar. Contohipun Kanjeng Nabi Muhammad menika lahiripun kapan to? Orang menika nitenipun kalian napa? Oh, menjelang lahirnya Rasulullah, ketika itu Raja Abraha bersama ratusan atau ribuan pasukan gajah numpang kota Mekah, maka dinamakan tahun gajah. Terus wonten ing Rasulullah, lahir kapan to, Budi? Oh, zaman Jepang teko. Zaman banjir Solo itu Bu, kagem titen zaman Gestapo, bahkan corona benjang saged dalam tahun. Lahirmu kapan to? Zaman corona. Saged apa amargi corona menika pandemi sedanten seluruh dunia merasakan. Lah, maka peristiwa ini menjadi titik atau tondo tahun menika. Maka umat Islam mempunyai istihad bagaimana kalau tahun baru itu diwiwiti ketika Rasulullah itu hijrah dari Mekah ke Madinah, amargi sasampunipun hijrah menika Islam menika rembaka. Lah sasampunipun makaten disepakati bahwa tanggal 1 kalender Islam ketika Rasulullah hijrah, maka dinamakan tahun baru Hijriah dari kata hijrah. Nah, sampun menika Islam rembaka. Islam berkembang pesat sampai Eropa, sampai Andalusia. Andalusia menika sak menika Spanyol, Bu. Dados bejang mbok menawi PKK ngenekke piknik nang Spanyol, Allahumma amin. Gila minimal kok. Panjenengan saged mangertosi kejayaan Islam wonten ing Andalusia. Banyak gereja-gereja wonten kaligrafinipun, banyak gereja-gereja tesih wonten tulisan Allah Muhammad. Dulu itu bekas masjid. Kemudian 700 tahun Andalusia menguasai Spanyol, kemudian dikuasai oleh Ratu Isabel, ganti dados Spanyol. Sampai masuk wonten ing Nusantara. Kalau rumiyin dereng wonten Indonesia. Tlatah Indonesia menika namanipun Nuswantara. Masuk ke Nusantara dibawa oleh para wali dengan cara adab yang ditampilkan para wali menika boten menampilkan hukum fikih halal haram bid'ah kafir boten, tetapi yang ditampilkan itu sifat adabnya, akhlaknya, sehingga para rakyat Majapahit menika tertarik, sehingga wonten sebagian sejarah mengatakan hakim agungipun kerajaan Majapahit menika dari kalangan para wali menika Syekh Maulana Malik Ibrahim.
menika dados hakim agungipun kerajaan Mojopahit. Untuk urusan keadilan Islam itu yang diutamakan, jangan Raja Mojopahit. Dari kerajaan Mojopahit Brawijaya 1, 2, 3, 4 sampai Brawijaya 5 terjadilah perang Paregreg. Perang Paregreg itu perang antar saudara memperebutkan kerajaan. Kemudian Majapahit runtuh. Saksampunipun makaten putra saking Brawijaya 5 nggih menika putra selir Raden Patah ingkang agiminipun Islam, para wali ingkang tergabung dari Dewan Wali utawa Wali Songo menetapkan Raden Patah menika menjadi raja pertama kerajaan Islam wonten ing tlatah Jawi, manggenipun wonten ing Demak Bintoro Gragahwali. Saksampunipun Raden Patah memimpin turun-temurun konflik politik malih. Salajengipun Islam dari Demak pindah wonten ing Jipang Panolan ingkang dipun pimpin kaliyan Arya Penangsang. Saksampunipun Arya Penangsang mimpin rebut Demak boten trima sedherekipun nggih menika putri utawi Ratu Kalinyamat ingkang garwanipun menika dipejahi kaliyan Arya Penangsang rebut jaluk tulung sedherekipun nggih menika Hadiwijaya utawi Joko Tingkir utawi Mas Karebet ingkang wonten ing Kadipaten Pajang. Ingkang janjinipun kalau bisa membunuh Arya Penangsang, Demak menika diserahkan, kerajaan Islam diserahkan wonten ing Pajang. Saksampunipun Arya Penangsang itu kalah, kerajaan Islam pindah wonten ing Kraton Pajang, Pajang Laweyan menika. Pramila ibu-ibu mamanipun ten Laweyan menika panjenengan wonten desa jenenge Banaran nggih to Bu. Niku naminipun Kabanaran, Bandar Kabanaran, bandar kapal ingkang ageng saking Bengawan Solo minggok wonten ing anak Bengawan Solo mlebet wonten ing Laweyan masuk Banaran. Amarga kula rumiyin boten dereng wonten pesawat, dereng wonten transportasi darat, adanya nggih menika transportasi air, maka Banaran menika dados bandar kapal yang sangat besar dari kerajaan-kerajaan utawi pedagang-pedagang. Pramila kenapa Laweyan niku banyak pedagang atau saudagar kaya raya juragan batik, karena wonten ing pinggir kali ingkang ageng masuk wonten kerajaan Pajang. Pramila umpama ibu-ibu menika nggadahi napa menika kepengin wisata religi itu di Solo menika pusat Islam pertama menika wonten di saksampunipun Demak. Nggih menika wonten Kraton Pajang. Pramila wonten malih napa menika Depok menika Pasar Manuk. Depok menika wonten lapangan ageng namanya Manan. Itu dulu Padepokan Ki Ageng Pemanahan. Dados Ki Ageng Pemanahan gadhahi padepokan amargi menapa? Ki Ageng Pemanahan menika dijanjikan amargi bantu Hadiwijaya ngalahke Arya Penangsang, dijanjikan pikantuk tanah padegan wonten ing Alas Mentau Kota Gede. Menunggu proses pemberian hadiah menika wonten padepokan Ki Ageng Pemanahan ingkang makamipun ayahipun utawi ramanipun Ki Ageng Pemanahan nggih menika dipun makamaken wonten ing Masjid Laweyan nggih menika Ki Ageng menika ayahipun Ki Ageng Pemanahan. Lah saksampunipun makaten dari Hadiwijaya Raja Majang pertama utawi Joko Tingkir Mas Karebet diberontak secara halus oleh putra angkatipun nggih menika putranipun Ki Ageng Pemanahan nggih menika Panembahan Senopati ing Alogo utawi Danang Sukawijaya. Saksampunipun makaten Pajang pindah wonten ing Kota Gede dan Panembahan Senopati ing Alogo utawi Danang Sukawijaya boten kersa menggunakan nama Sultan. Kenapa? Amargi ingkang diberontak menika ayah angkatipun piyambak Ki Joko Tingkir putra Ki Ageng Pemanahan. Saksampunipun makaten dari Panembahan Senopati ing Alogo mandhap Sultan Hanyokrawati, mandhap malih Sultan Agung Hanyokrokusumo sakderengipun dados raja menika perguru wonten ing Pondok Jejeran Bantul. Dados sakderengipun diangkat dadi raja menika Sultan Agung menika mondhok rumiyin wonten ing Pondok Pesantren Bantul Jejeran. Lah, ketika jadi raja, nilai-nilai Islam dimasukkan, termasuk salah satunipun nggih menika Tahun Baru Jawa
bertepatan dengan tahun baru Islam. Maka 1 Muharram bertepatan dengan tahun baru Jawa tanggal 1 Suro. Salah satu peninggalan yang sampai sekarang saged dipun raosaken Sultan Agung Hanyokrokusumo menika gadhahi fatwa bahwa pemimpin Mataram Islam harus beragama Islam. Pramila Gusti Bri sakderengipun dipun lantik dados mimpin Kadipaten Mangkunegara harus mlebet Islam rumiyin, syahadat rumiyin. Amargi menapa? Menika sabdanipun Sultan Agung Hanyokrokusumo harus beragama Islam. Menika peninggalan ingkang sampun saged dipun raosaken. Lah sasampunipun makaten Sultan Agung Hanyokrokusumo menika mempunyai ketetapan salah satunya tahun baru Jawa karena cintanya sama Islam bertepatan dengan 1 Muharram atau dinamakan 1 Suro. Kenapa menggunakan kata Suro dari kata Asyura 10 Muharram? Kenapa dinamakan Asyura 10 Muharram dinamakan tahun baru Jawa? Amargi Asyura menika wonten satunggalipun hadis sing sinten piyantunipun kersa berpuasa pada tanggal 10 Muharram, inggih menika Asyura yukaffiru sanatu dzunubil madiyah, Allah akan menghapus dosa-dosa tahun kemarin. Pramila tanggal 1 Muharram dikodifikasi dengan tahun baru Jawa tanggal 1 Suro. Lah, ingkang dados pertanyaan, kenapa masyarakat Jawa khususipun Mbah rumiyin sak menika boten kantos, boten kersa gadhahi hajat yen bulan Suro. Kula menika manggenipun wonten ing Tlatah Kartosuro. Bulan Syawal, bulan Dzulqa'dah, Dzulhijjah menika sing duwe gawe menika akeh ajeng wonten gang menika ketutupan do duwe gawe. Bahkan kula menika nggadahi konferensi kecil-kecilan pas tanggal 1 Suro menika do rawani jahit. Lah napa to, Mbak? Tanggal 1 Suro ndak kuala. Wonten nggih. Lah, piantun Jawi ingkang mengejar ojo nganti duwe hajat nabrak bulan Suro. Pramila bulan Suro sadèrèngipun bulan Suro menika sing jenenge catering nggih laris, sing jenenge gedung-gedung pertemuan nggih blutak batik laris. Kenapa? Ini masih terjadi seperti itu. Lah, piantun ingkang boten kersa gadhahi hajat wonten ing wulan Suro ada 3 alasan. Yang pertama alasan dibolehkan, yang kedua dibolehkan, yang ketiga tidak dibolehkan. Yang pertama rumiyin. Kenapa orang-orang Jawa boten kersa gadhahi hajat wonten ing wulan Suro? Amargi piantun Jawi menika tersinggung gawéipun Injil. Yen raja duwe gawe, mosok rakyat duwe gawe. Kenapa? Sultan Agung Hanyokrokusumo menika karena cintanya sama Islam. Bulan Muharram, bulan yang dimuliakan oleh Allah. Sabdanipun Kanjeng Nabi Muhammad, afdhalus siyam ba'da siyamur Ramadan siyamus syahrul Muharram. Sebaik-baik puasa setelah bulan Ramadan nggih menika bulan Muharram. Dados derajatipun bulan Muharram menika di bawah bulan Ramadan derajat siyamipun. Iku bulan ingkang dipun mulyakaken kalian Allah. Wonten surat At-Taubah ada 4 bulan yang dimuliakan oleh Allah. Salah satunipun bulan Muharram. Pramila seneng-senengipun Sultan Agung Hanyokrokusumo menika kemudian keris-keris menika dipun kumbah. Yen basa Jawanipun menika dipun jamasi. Setiap benda wonten ing kraton menika wonten jenenge. Wonten kiai sing jenengipun menapa menika pucikipun kapal menika sing nyuruhi gedhe. Buta menika Kiai Rajamala. Gamelanipun namanipun Kiai Guntur Madu. Ada Kiai Pleret, Kiai Setan Kober. Kebo kemawon wonten jenenge Kebo Kiai Samat. Amargi semua pakai kiai, bener apa? Itu ibadahipun Kanjeng Nabi Muhammad menika jaranipun wonten jenenge kucinge jenenge Muzia, pedangnya jenenge Zulfikar, semua dikasih benda-bendanipun Kanjeng Nabi Muhammad menika wonten jenengipun. Pramila Sultan Agung Hanyokrokusumo menika Ibah Rasul, setiap benda-bendanipun menika nggih jeneng. Panjenengan nggih saged duwe kudung rupane ungu apik tak jenenge Kiai. Mboten napa? Ini bloro mboten napa. Tekleke kok nyi sampar duit gitu.
Amargi jeneng menika donga nggih Bu. Lah, pramila yang pertama mempunyai alasan, kalau alasannya ngurmati raja, amargi kalau rumiyin yang namanya kerajaan itu adalah pusat pemerintahan. Ya sampeyan kan pusat budaya. Mosok pimpinane duwe gawe, rakyate arep duwe gawe. Umpamipun kula menika nyambut damel wonten ing satu instansi. Pimpinan kula duwe gawe, mosok aku ya duwe gawe niku mboten gandhe ganggu. Kalau alasannya menghormati raja mboten napa-napa. Ingkang nomor kali. Alasanipun menika wonten para muhibbin menika pecinta duryaipun Kanjeng Nabi Muhammad. Menika nggih boten kersa gadhahi hajat wonten ing bulan Syuro. Amargi menapa? Pada tanggal 10 Muharram sasampunipun Kanjeng Nabi Muhammad menika sedo dipun lajengaken Khulafaur Rasyidin. Kemudian dipun lajengaken sasampunipun Khulafaur Rasyidin terjadi gejolak. Pemimpin yang meneruskan Khulafaur Rasyidin ada sebagian besar yang menginginkan cucunipun Kanjeng Nabi Muhammad, duryaipun Kanjeng Nabi Muhammad, Hasan bin Ali bin Abi Thalib diracun. Amargi ada sebagian yang tidak setuju. Yang selanjutnya Husain bin Ali bin Abi Thalib. Banyak yang menginginkan Husain menika dados khalifah. Tetapi sebagian nggih boten ingkang ambisi kekuasaan termasuk Bani Umayyah, Muawiyah, Yazid bin Muawiyah menika boten kersa. Maka dijebak Husain menika sebagian tidak ada yang membayar. Husain dados kalau rumiyin kepengin dadi pimpinan, kepengin dadi raja harus dibayar. Sak menika disakel wonten sidang MPR. Dibayar. Dari Kufah, orang-orang Kufah menginginkan, wahai Husain datanglah ke Kufah. Orang-orang Kufah mau membayarku menjadi khalifah. Lajeng Husain bin Ali bin Abi Thalib bersama keluarga, bersama para sahabatnya menuju wonten ing Kufah, tidak membawa perlengkapan perang, tidak membawa pasukan perang, wong ajeng dibayar. Ternyata sampai padang Karbala bertepatan pada tanggal 10 Muharram, bertepatan pada Asyura 10 Muharram, ternyata Husain bin Ali bin Abi Thalib dibantai, dibunuh, seluruh rakyat, seluruh pengikutnya dibantai, termasuk Husain bin Ali bin Abi Thalib, kepalanya dipenggal. Ada kisah yang sebagian yang mengatakan digobal barang. Pramila piyantun ingkang tresna kalian Kanjeng Nabi delok-balan boten kersa. Kenapa? Dia membayangkan Husain itu dibantai oleh Yazid, anak buahnya Yazid bin Muawiyah nggih pada tanggal 10 Muharram wonten ing padang Karbala. Kejadiannya seperti itu. Dan terjadilah anak yatim yang sangat banyak. Kenapa? Karena bapak bapaknya dibantai wonten ing padang Karbala. Pramila sebagian saudara-saudara kita yang bulan Muharram, khususipun tanggal 10 Muharram, banyak orang-orang yang mengadakan lebaran anak yatim. Kenapa? Karena ini dulu turun-temurun. Banyak duryaipun Kanjeng Nabi Muhammad ingkang menjadi yatim. Kemudian setiap tanggal mengingat bulan Muharram ini banyak duryaipun Kanjeng Nabi Muhammad yang yatim piatu disedekahi sampai turun-temurun sampai sekarang. Maka Muharram ini dinamakan lebaran anak yatim. Ini adalah sebuah proses pemikiran yang sangat luar biasa. Sampai berpun makatan orang-orang yang mempunyai hajat wonten ing wulan Syuro. Ini betul rasa apa? Pada waktu itu duryaipun Kanjeng Nabi Muhammad, cucunipun Kanjeng Nabi Muhammad, Husain bin Ali bin Abi Thalib dibantai di padang Karbala pada tanggal 10 Muharram. Mosok pada waktu itu pas sasi Syuro, sasi Muharram, cucunipun Kanjeng Nabi Muhammad dibantai, mosok akal senang-senang. Maka ngenteni suarane rampung sih, biar tidak teringat lah. Alasan ingkang nomor kali itu nggih boten napa. Lah alasan ingkang nomor 3. Kenapa sebagian yang Jawi menika pas wulan Syuro kok boten kersa ngawontenaken hajat? Amargi kalau mempunyai alasan engko ndak bahwa reksa loro kidul ngamuk. Menika ingkang boten dipun perbolehkan. Kenapa? Bulan Muharram bulan yang dimuliakan oleh Allah. Tidak ada bulan yang mencelakakan. Bulan Muharram Musa mengalahkan Fir'aun di bulan Muharram. Kanjeng Nabi Muhammad bisa hijrah Mekah ke Madinah sehingga Islam merebak di bulan Muharram. Para nabi dimuliakan kalian Allah di bulan Muharram. Sultan Agung Hanyokrokusumo cinta kalian Islam sehingga memuliakan bulan Muharram dengan mengadakan resik-resik keraton di bulan Muharram. Tidak ada bulan yang mencelakai.
Yen kita niku gade pemahaman yen bulan Muharram kowe duwe gawe bahwa suami ngamuk kowe dadi cilaka, ini yang namanya musyrik. Pramila piantun Jawi niku kadang dibelokkan bulan Muharram bulan mulia, setan boten gelem. Bulan Muharram bulan mulia, jangan sampai umat Islam itu dimuliakan oleh Allah, maka setan niku meracuni dengan memprovokasi melakukan perbuatan yang sangat dibenci oleh Allah. Bulan Muharram bulan yang dicintai oleh Allah, yang amal soleh badhe dipun dikatakan setan ngegokke aja dadi umat yang dicintai oleh Allah, kemudian dibelokkan menjadi umat yang dibenci oleh Allah dengan memprovokasi agar umat Islam itu melakukan syirik. Inna syirka la dzulmun adzim. Pramila wonten kemawon pas jamasan banyune pusaka kraton niku grebetan. Wonten malih piantun niku mlampah saking daerah Selo niku 2 hari 2 malam foto topo bisu mau kepengin keraton menjelang 1 suro. Wonten malih piantun niku kok tak kurawan sik lha apa mboten keduman treton. Lah piye kok treton iku kok biasa men nggo priles kuwi dadi ayu. Rasa masker. Lah, pemahaman ini adalah pemahaman keliru, tetapi cara mengingatkan kita itu dengan cara yang halus, tidak boleh frontal, haram, bosok, boten. Harus latar kabun atau bahkan apa. Pramila selaku umat Islam khususipun panitia pengajian al-atas itu juga harus cerdas dalam berdakwah. Pas tanggal 1 Suro, gendora metu rebutan teton kebo, ngeneke pengajian gede-geden disuguhi wak ingkung siji-siji, berpengajian bisa ngoni 1 juta. Allahumma amin. Mesti kebun Allah menjadi pengajian. Nah, ini kok. Pramila biarkan, budaya biarkan, tetapi harus kita pahamkan sedikit demi sedikit. Pramila para bapak-bapak, ibu-ibu ingkang hormati, wonten ing wulan Muharram itu sah afdhalus syam ba'da syam Ramadan syam syahrul Muharram. Sebaik-baik puasa setelah bulan Ramadan yang kita menika ngata-ngatai puasa wonten ing bulan Muharram. Ingkang badhe siam tanggal 1 sampai tanggal akhir nggih monggo. Ingkang badhe siam Daud nggih monggo. Ingkang siam seminggu pisan nggih monggo. Tetapi ada khasnya ketika piantun menika puasa Tasyura wa Asyura, puasa tanggal 9 dan 10, Allah akan menghapus dosa-dosa tahun kemarin. Pramila ingkang kedah kita dados pijakan kita, apa yang harus kita lakukan? Bahwasanya pergantian tahun kita harus tambah iman kita, pergantian tahun kita harus tambah tawadhu kita, pergantian tahun kita harus tambah ilmu kita tentang agama. Dan ini Al-Fatihah belum ngerti artinya tahun 1446 Hijriah, aku kudu ngerti Al-Fatihah. Dan ini sholat mau ngerti bacaan ini, hari ini harus tahu paham arti bacaan sholat yang saya lakukan. Dan ini iseng udel saiki lontong lomo. Dan ini raiso buyu saiki iso buyu. Dan ini baik tombol ini sini anak sekarang itu lebih luas artinya. Ini tanda-tanda piantun ingkang ketika meninggal dunia. Ciri piantun ingkang husnul khotimah. Ciri pun pergantian tahun, tambah umur, tambah usia, mendekati kematian, semakin tenang. Hidupnya semakin tenang. Boten gusak-gusuk, boten bingungi. Dari ini pun ayat ingkang kawula waosaken walau. Innal ladzina qalu rabbuna Allah, sesungguhnya orang yang mengatakan Tuhan kami Allah, sumastaqamu, kemudian dia istiqomah, semakin tambah umur semakin meningkat amal ibadahnya, lomba semakin mendekati garis finish, semakin cepat untuk menjadi juara. Innal ladzina qalu rabbuna Allah sumastaqamu, kemudian dia istiqomah, tatanazzalu alaihimul malaikah, Allah memerintahkan malaikat mendampingi hidup kita. Yang pun didampingi hidup kita oleh malaikat, alla takhafu wa la tahzanu, tidak bakal sedih, tidak bakal khawatir, hidupnya tenang sampai serah terima dari malaikat yang akan mendampingi kita, karena kita istiqomah, karena usia kita bertambah, iman kita bertambah,
kita itu usia kita bertambah mendekati kematian, kita semakin bertambah imannya, kita didampingi malaikat sampai serah terima dari malaikat menuju ke malaikat Israel. Israel karena yang diserahkan itu orang-orang yang istiqomah, insya Allah meninggal dunia kita dengan status husnul khotimah. Sasampunipun Israel dipun serahkan malih serah terima wonten alam kubur yang menika malaikat mungkar nakir. Insya Allah jawabipun kita menika saged menapa ingkang saged dipun pertanyakan wonten alam kubur, kita saged jawab sakami mudah. Di alam kubur menunggu ratusan tahun sampai hari kiamat dibangkitkan, dipun timbali malaikat Israfil, dipun kempalaken wonten ing padang mahsyar. Insya Allah piantun-piantun ingkang do bingungi. Wa idza ja'atis shakhah, ketika trompet Israfil menika ditiupkan, semua orang dikumpulkan di padang mahsyar. 50.000 tahun dipun dede wonten ing padang mahsyar, matahari setengah kilan di atas kita, piantun kelep kalian keringet dhewe, bingungi yauma yafirul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Semua bingung, boten gagas. Saudara kita, istri kita, bodyguard kita, anak kita tidak akan memperhatikan kita. Dan yang lebih mengerikan lagi, di huru hara menika ada orang yang keadaan buta, boten saged mirsani. Kenapa? Piyantun niku ngaku Islam, boten gelem maca Quran, boten gelem sinau Quran, maka di padang mahsyar akan buta. Wonten malih piyantun wonten ing padang mahsyar menika akan diberi kesusahan yang begitu susah. Kenapa? Ketika di alam dunia itu, ketika nalika-nalika gesang wonten alam dunia senengane nyusahi tanggane. Wonten Bu. Dirurui darani rasani, dijak omong ngejak padu, dinengke besok dibalangi manut. Wonten iki. Lah orang yang seperti ini akan diberatkan banyak wonten ing padang mahsyar. Maka di padang mahsyar diserahkan malih wonten ing yaumul hisab. Dipun timbang amal kita. Wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Satu titik amal kebaikan kita atau satu titik dosa kita akan dihisab oleh Allah. Kemudian dipun timbang bainal fuqara wal aghnia, antara orang kaya dan orang miskin. Piantun nika dipun hisab wong sugih nika ngenteni 500 tahun sik. Diperiksa sik amal ibadah itu. Yen wong melarat cepat. Kados kita menika blanja wonten ing supermarket. Blanjane sak keranjang kali tumbas supermitok siji petune sing pundi? Ya gula sak keranjang menika wis ana wah suwe iki. Tetapi yang supermitok lah orang yang kaya, setiap harta itu dipertanyakan, tetapi orang miskin akan cepat dihisab oleh Allah. Sasampunipun makaten melewati sirat yang namanya siratal mustaqim. Siratal mustaqim ingkang dawanipun 3000 tahun, ingkang ombone rambut pira pitu, yen kepleset 70 tahun nembe sampai keraknya neraka. Wonten ing neraka siksa paling ringan, midak kekeling neraka, hancur otak kita, hancur perut kita, mendidih otak kita. Midak kekeling neraka siksa paling ringan niku. Lah sasampunipun wonten asirat nika ingkang dawanipun 3000 tahun, ombone rambut pira pitu, ada orang yang berjalannya menika yang muru ala siratikal baqi wal hatib, melewati sirat kados bledheg ingkang nyamber. Plus sinten menika man sholatul khams ma'al jamaah, sing sinten piyantunipun subuh, zuhur, asar, maghrib, isya selalu sholat berjamaah. Allahumma sasampunipun makaten mlebet wonten ing swarganipun Allah utawi nerakanipun Allah. Di surga kemawon ajeng mlebet surga kemawon diseleksi sik kalikan malaikat akan ribuan. Sik par mlebu surga iki ngopo iki? Lah kula pun seramu kok lho, anakmu wis sing neraka. Jerit-jerit dhisik rambu ajari agama, jerit-jerit salat ora salat kok teki. Ketika hidup kok diamani anak tidak terdidik dengan ilmu agama, maka anakmu menuntut. Inilah yang namanya orang tua durhaka. Dia itu sibuk dengan kesolehan pribadi, tidak memikirkan anak cucunya untuk belajar agama. Ini masalah. Lah, wonten ing neraka, wonten. Piantun wonten ing neraka menika dipun padosi Kanjeng Nabi Muhammad
aina umati, kan roh kekeman Kanjeng Nabi Muhammad ngatus. Malaikat ya Muhammad, kenapa kau masuk neraka? Aku kepengen memberi syafaat kepada umatku yang sekarang ini ada di neraka. Loh kenapa? Dia kan banyak dosanya daripada pahalanya, tetapi di hatinya ada satu butir cinta kepadaku. Dia pernah mengucapkan sholawat kepadaku karena rasa cinta. Walaupun satu butir debu, dia akan mendapatkan syafaat. Walaupun dia menerima sampun kebenaran dari Allah. Allahumma amin. Pramila semoga para bapak-bapak, ibu-ibu yang rahmati wonten ing warsa ingkang menika, kita lebih semangat untuk mendekatkan diri pada Allah. Kita harus lebih baik daripada tahun kemarin. Bahwasanya semakin tambah usia kita, tidak semakin panjang umur kita hidup di dunia. Tetapi pergantian tahun ini adalah peringatan dari Allah. Kowe ndang mati, wujudmu mau selesai, harus persiapkan amal ibadahmu. Cirinya apa? Semakin mendekati kematian, semakin ada ketenangan. Dengan cara apa? Meningkatkan amal ibadah dan istiqomah, sehingga kita meninggal dengan derajat husnul khotimah. Menawi sekedhik ingkang saged kawula aturaken, kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten. Aku qouli hadza astagfirullah wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.